Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismail. Selamat pagi. Iki mau mengantarkan anak-anak sekolah dulu ya guys. Sebelumnya Mbak Isma mau ngomong ya. Iki dapat amanah dari Mbak Widi. Tetap kita jalankan meskipun gak ada Mbak Deni ya. Soalnya apa guys? Kita wis terlanjur pesen lontong sama telurnya wis digodok guys. Jadi kita tetap menjalankan amanah Mbak Widi. Gak popo. Terima kasih Mbak Widi, semoga diparingi sehat, seger waras, panjang umur, berkah barokah. Di kali iki tetap kita bagi-bagikan. Kengko diwangi Mae, diwangi Mbak Eka. Gak popo, tapi yo kui sebelumnya kita isone yo tak andumno ning kene iki Mbak sekitaran warga sini kan rencana gak ning kene guys yo ape teko kono-kono cepu teko ndi yo, tapi berhubung Makni ada di rumah sakit guys, diingkai dadakan. Dadi wong ki gak ngira ngono yo, gak ero gak nyangka guys. Tiba-tiba sakal ngono guys. Dadine yo bingung kabeh dan gak popo ki. Anak-anak tak openi aku. Dapin yo tak kon turu kene guys, tak urus iki mau Mbak Deni pulang tapi sebentar. Tok yo tilik omah mbek anune sing Amel ya jal yo bingung Deni lagi wirawiri rono rene guys. Aku iki sampe melok bingung lho. Posisi wis apa Makni wis tak anggap koyo ibuku dhewe. Dadi apa-apa kan aku wis mbek Makni ya mbek Deni ngono. Dadine aku lara kan yo ning rumah sakit yo sing wirawiri Mbak Deni, ape sapa saiki ngono nek gak kita. Aku dadi yo Mbak kowe sementing ngurusi anakku ngono. Ngene yo wis gak apa-apa aku ngono. Endi sing enek yo kali iki wis pesen lontong. Dek ini nek urung pesen ngono iso dibatalno guys, iso ditunda ya. Karena sudah nggodok sakake bakule, engko nek gak sida kan yo malah piye yo guys. Gak apa-apa nanti enek Mae enek Mbak Eka kok diwangi-wangi. Kali iki masake tak usungi ning nggonku guys lho. Lah kae wis tak usungi kabeh. Kae dek ini wis rajang-rajang kates dino. Dino iki rajang-rajang, Makni rung digawa, sorene lagi digawa kuwi. Jadi sakal spontan ngono guys, ya pas godhok endok aku ki. Dago ngetan den diperiksakno ndelalah malah ngamar. Wis gak apa-apa, pokoknya dungane sing akeh untuk Makni muga-muga dan diparingi sehat, seger waras, ndang mantuk ya guys. Pokoknya njaluk padungane tok. Mbak Deni mbek Isma gak iso jelasno. Do tekok lorone apa nek darah tinggi wis ngono ki yo guys, mlayune ning gejala stroke, tapi kita belum tahu hasilnya labnya. Jadi yo wis ki Mbak Isma arep jipuk lontong sekalian soalnya ini pesene isuk ki mau wis gak jaluk-jaluk nomore langsung aku kok budal rono guys ki ambek ngeterno anakan tadi pelan-pelan ya sak titahe kok sak nganune kok diindumno sak sekitar kene ayo guys. Iki amanah Mbak Widi ku berupa apa lontong sama sayur ngono guys. Dadi iki sayure masak dhewe. Kemarin sambil kates ki enek papat gede wis dikelo. Ndenge wis blonjo tuku panggang, tuku lombok brambang bawang, wis tuku telur. Ngono guys sampai kantong-kantong plastik ngono. Dadi engko dibungkusi wis engko diterno kene mbek wong kulonan ya guys. Wis iki wange tak gawa duweke lontong ki mau wis diserahno Mbak Deni ning aku ya esuk mau guys. Wis karek jipuk ning gone lek binar. Ayo nak berangkat. Halo guys lho. Anak-anak sekolah dulu. Sing bagus ayo. Sangone wis ya. Iki aku sing jipuk. Soalnya Mbak Deni ning rumah sakit. Makni gawa ning rumah sakit. Darah tinggi ya ibuke Mbak Deni le. Mbak Sumini. Iya. Iya. Walah ki mangke gak turu lek. Lah piye wis kadung anu ya lek ya. Yo lah. Tak setrek saiki iki, Mbak. Iya, darah ya sedeng ra. Aku ora nggawa tas iki lek. Ya maksudnya tak dedekno apa. Iya, ngono ae. Nah, di syuting. Delok, lho, iki lho, guys. Jam 1 ora turu lek, ya Allah lek. Jam 1 lagi ngentas walah. Ngene. Heeh. Lagi pangan tikus. Oh, ben aman yo lek yo. Aman lho. Ngene iki lagi lho, rapet guys iki. Bagus lontonge walah. Terus lagi dibuka ngene. Yo, piyo iki jujur guys.
Wah lah kok apik-apik, Lek. Iya lah, lah piye. Kenceng. Kenceng lah putih kok. Kenceng bagel. Senane anu sih rak kenceng-kenceng. Lah kadung pesen nih apa gak dianu ya piye Lek ya. Senane wong. Heeh. Loro. Telu. Jadi tetap berlanjut amanah iki. 7, 8, 9, 10. Iki pira 80? Iya Lek ya. 12 ya. Walah lagi cek antep lho, delok guys. Cek antep sakmene kae. Lek sampai ra turu, lah kae cek enek neh. Walah bakule pokoke wis sangar pokoke ya. Iya Lek. Wis. Walah wis dipesen ya Lek ya, do pesen ya Lek ya. Lho guys, ki mantoni piring ngene. Walah. Senane wong megal iki 150. Wah, 150. Sedina iso pira Lek iki? Cara mono? Tidak. Hmm. Kadang yo 10 kilo. Kadang yo 8 kilo. Wah, akeh guys pesenane. 8 kilo. Nganu jenengan setor-setor teng bakul-bakul ngono ki piringe Lek. Cek setor bakul lho guys. Lontongnya jos kowe. Berase dhewe. Anjurane dhewe. Tanpa panenane dhewe Lek. Alah. Iya. Beras sing enak. Ah, sing enak, sing jos. Pokoke mangan lontongnya jos. Enak ora enak yo. Dawa. Lek. Pilih sing dawa. Pilih sing dawa, sing apik. Wapik-wapik lontongnya guys. Lek yo, musibah iki enek wong sing ro guys. Inggati, hati-hati yo Lek yo. Wong iki yo moh jenenge lara yo Lek yo. Apa sing gelem lara guys? Apa sing gelem lara? Ora enek wong gelem lara. Enek. Tapi opo piye neh? Piye neh wis ditampa. Enggak doe ngonten aku dadi ya bingung aku Lek. Nah, alon-alon ya Lek. Sak titahku. Omahe kok penak Lek jembar ngene. Yes. 80 lontong kita pesen guys ning ngene Lek. Iya Lek yo. Iki mboke tak iwor-iworno apa? Oh, dikasih mbah. Dhewekne Lek. Heeh. Malah makasih ya Lek, walah cek dimboi lho. Piye semoga-moga 5. Makasih Lek, muga-muga lancar terus Lek oleh dodolan ya Allah. Muga rezekine lancar. Amin, sehat terus. Ben iso tuku lontong ning kene ae. Wis ora usah adoh-adoh ngono lho, guys. Lah. Yo. Untuk telung resep. Yo, iso yo Lek yo, tak cantolno kono. Mang ora nggo tas lali aku. Lah piye tak selak tas? Gak usah kok balekno. Lah cantolno kono kenek lah yo Lek yo. Alon-alon. Ya. Wis. Kak, agek teko kene agek ban jipuk lontong, Mbak, iki mang lho. Delok. Agek tak jipuk. Gak apa-apa. Makane pitik bareng aku mang. Aku yo lagi ngeterno anakan sekolah alon-alon yo, Mbak. Ki wangi sak titahe mbek momong terain di bocah, guys. Engko mbek mae. Pak emang wis tak tukokno sarapan sego pecel, tapi Deni mulih kok iki mang. Dia semasemno tempe mang wisan. Yo dhek yo nyelokno sego. Aku mau apa rene tak nyelokno sego. Wis tak kei sarapan tak tukokno sego pecel Mbak Raji mang. Mae kapuan. Iya. Ndi sing enek, ndi sing edek wong anu yo. Ki mang tak usungi rene ku ngocek endok yo, Mbak. Iya, tak cek itu mang. Saanu ngambek momong. Pinter ya Le ya. Untungnya sekolahnya prai enek kuwi lho. Ki mau lontongnya lagi tak jipuk guys, ki mau yo. Sesuai pesenan. Yo. Karek ngoceki don-dono kuwi plastike. Ning kene ya wis engko. Engko kowe ambek ngonten ya wis ora apa-apa.
Antara yo diwangi eneke yo Mbak Eka guys sampe mae sapa leh. Engko yo dibagi-bagi. Kuwi urung digodhog peteti sik, Mbak. Heeh. Iki lho guys, kok pedang mulai acak. Tapi mang kowe Pak panganggo kene ape ngecuma sego Pak tak ngene. Engko digodhoki katese yo. Heeh. Mbah godhog jujur nek minat tangisan ya kadang yo. Iya, sanan-sanan. Urung leh yo diingi yo ro dhewe sore kae. Iki lontongnya wis ki mang dapat indo guys. Engko terus diplastiki, jangane diplastiki. Sesuai pesenane diingi guys, kan wis pesen nih jauh-jauh hari iki ndok wis digodhog. Engko karek nggodhog iki. Guys, ki Mbak Eka wis rene lho diwangi-wangi. Lah marai yo piye yo Mbak Eka yo? Ini dijawab Deni, soalnya kan Mbak Deni ra iso guys. Dadi iki baturane yo mbek Mae mbek Mbak Eka. Aku tak nggodhog iki ngono piye? Iki tak peting ini yo. Engko kompor iki apa pelane kompor iki yo? Iya, ngene. Nek nyunyukno aku gak iso lho nyunyukno. Iso aku Mbek Mae. Aku dhewe tapi iki kok sing nggih bumbu Mae guys. Iki digodhog, iki ya digodhog lho. Dadi katese tak iris sithik sore, iki katese 4 lho 5 lho. Iki apa tak umbah, tak sedeng iki wis lho. Oh, mbak kan ngocek indok. Sik tak gone mburi yo. tak godhog ning mburi ae sik. Engko nek aku ngewangi nang omah guys, soalnya engko Mbak Isma ngeteng-ngetengane ngesakno yo, mohon maaf yo. Kok sing Tante Deni yo wis ben ngurusi Mae. Soale yo wis kadung pesen lontong guys. Aku mau pikir aku tak ndang ngucupno Pak Eka nggawan ki darah aku ngomong. Wis Mbak, ya wis nek sarapan wis apa-apa yo sebelumnya Mbak Widi yo sepurane yo Mbak amanahe. Maaf. Amanahe wis tetep kita jalankan apa adanya kontene yo sepurane urung iso apa sing diingino Mbak Widi maksudnya untuk berbagi ning ngene ada urung iso yo apa dipending sik iki sementara isone yo Mbak Isma karo Mbak Eka mbek Mae paling pinter ning wilayah kene iki desane kene sik yo Mbak Eka yo. Rencana iso turu Mbak Isma. Sampai tak telepon listrikku mati. Mbak Isma aku tak ndang rono, anakku tak dulang sik tak openi sik aku ndang rene. Aku ndek bengi sampai jam 12. Langkeling cek weanan mbek Deni. Berarti tadi Deni mulai kayak dia apa? Di isuk mang mulai tapi kita harus padha romanane enggak mang. Udah anak-anak tak urusi. Dek mah yo kelan asem-asem. Mari cedak no tak openi cah. Iya. Penaan-penaan aku lah wis piye Mbak. Aku wis kudahe. Aku telepon karo Mas Santo soalnya engko nek mapak wong ki piye ngono langsung iso. Mbok iki aku ngerti wong wis santai yo. Setelah mergawe tak tangis. Aduh gone nek mergawe kene kono langsung kok kon mulih sakal juga iso guys jenenge kerja. Terus nggowo muatan nyopir. Ratan pisan. Sampai nangis Mbak. Sing kon Sabar yo ya aku ngono. Uji, aku ki tak tangis. Aku memang kene guys, mari aku cah cilik ke iso rono, aku cuma menawa Mas Santo. Gantian nunggoni sumpah tenan, Mbak. Iya. Mari anakku piye gak oleh mlebu. Iya, cah cilik terus gak oleh di rumah sakit. Wis pokoknya kandungane ae kanggo Makni ya, guys. Mudah-mudahan Makni cepat pulih, sehat dan dibawa mantu. Iso koyo saurunge ngono lho, guys. Iya. Aku tak nggodhog iki. Masak lagi nangis yo pindah ke gendang mulai antri lu bongkaran antri wong atu puluhan nih Mbak. Iya. Tak gendang mulai aku kan nek udah tak papat. Aku ya bingung bayangan. Aku yo bingung kok. Listrikku mati aku gak ngecupno bae kok gampang. Terus itu dicampur apa iki? Masak. Tak endek. Kulo guys gak sedang tak kayak ini. Iki gak apik guys, iki gak dinggo adang jadi tak kembangin kene gak sedeng iki. Iya tak godhog sik. Burung. Enggak, kayaknya Oh ya, anu gak dirasa. gak yo mah ya kan buat yang nyala buri. Oh iya, ambek jaluk uyah le. Iya. Mak. Uyah pun tek mak wesan. Kayak sitok ada lalu. Tak tutup lombok. Uang itu. Lah ya, gak duwe uyah sentek. Tek nawekan. Sitok.
Diremes sisik lagi dicuci bersih, guys. Iya. Caranya seperti itu. Tak godhog lombok aja cepet tiba Eka. Godhognya gini sih. Caranya ngono. Godhog lombok. Jangan aku mas. Oh, wajan gue dhewe kuwi sedeng. Wis sedeng. Apane cek tak kayak kulkas. Jadi anu roke bukur nih. Rok. Iya. Tuh. Kok kalian ngarep no? Iya. Iki kene godhog ndok ngadok lombok sih. Iya. Kok banyune kayak bonku mau tak pateni wedi kok anu. Terus jumlah itu kok dipatahin juga jeneng itu pas sama aku. Aku jumlah terus aku ngomong. Tuh, ndok tuh apa-apa reko. Terus 12 itu permen. Diremes sisik, guys. Aku ora kejeblokan. Ini dicuci bersih ya, Mak ya, sampai bolak-balik terus digodhog. Ndok. Ning asok. Wah, aku tak kok Ning asokan. Ning lho panggone Mak ngatini ndek kae bojone. Aku ngomong. Asokan. Asokan nomor piro ya kae aku lali. Tapi ya kono kuwi jujukan. Aku bos ini gulai gulai. Gulai apa mau? Gulai. Gulai anu apa teh? Gurine. Oh kono. Alah, lurus terus ya jujukan. Nek jujukan ate dhuwur kae terawan. Gulai apotek pokoke. Ngomong aku nek apotek kok. Aja kabeh ora ya? Kabeh. Diulek kae Mak ya. Tak uleke. Mbak ning kok apa? Bisa digodhog. Dadi maksudnya rasa enek sing diiris gak usah ya? Enggak. Jadi enak aku tak kira lombokku. Kalau goreng irisan lah Mbak Brambang. Alah ya wis gak apa-apa. Lombokku tak kira. Wis gak apa-apa. Tak putih. Arek mae aku. Ini berian tak saya. Wis. Yes, guys. Mulai ngumbah pepaya, apa dulu sayur, sambal goreng. Nah. Yes, oke. Enak kok. Kathoke tarik jangan lontong Mak ya. Mbak Eka anu godhog lombok guys sama anu kunir. Ki aku nek gak dibantu ya ora iso ngatasi dhewe guys soalnya iki kok akeh. Bar kingko ngoceki ndok karekan terus kelan. Opone mang wis tuku. Dikeki papat gede-gede mang wis kok. Ya bapak iki rasakan kok ampun nek. Gak enak ya Mbak Eka. Kecing lomboke ben medhok guys kae Mbak Eka ngoceki ndok. Cucu. Allah taala mong. Iso buka. Kok bayar. Men medhok guys, kae mek ngisi banyu sik. Gamane ning kono iki, Mak. Lah iya. Lah, Panggang dipanggang. panggange ning jero, kok dioseng ae. Mbah Ji nang kono. Lulek Mbah Ji, Raji. Ini bek. Tak kana Mbak ya. Ya. Aku tak anu banyu, guys. Yo wirang-wiri. Telur dulu guys kok kalet. Iya. Kok kalet guys. Kok ndok kalet. Tadi. Mbak Kong. Mbak Kong lo. Tati. Mbak Kong. Mau ikut Mbak Kong sana? Mbak Kong sana. Coba yuk.
Ndi? Tak gelem iku. Ora ngene baken delok gua apik. Nunggoni aku. Jalan ya. Jalan delok apik. Mau ya wis. Ayo. Jan, Golek batur kuwi. Wis aku pengen godhog anu, guys. Ning nguri yo. Iki guys pengen tas endok. Endok, kok endok ae. Cangkeme. Endi, Mang? Lombok. Ya Allah. Kok men endok ae lho, guys. Elinge endok ae. Sik. Iki guys, sementara tak godhog ning kene ae, soalnya mengko nggo kelanae ning kono. Soalnya nyunyukan, guys. Mbak Isma gak iso ki Rina ya antar kok anu apa jenenge genine dadi katese godhog ning kene sik ae engko ning kono kelane ini ditulek mae aku tak ngentasno lombok mae dulu tak entas ning gone tumbu terancangan lho kita godhog sik katese guys lho disambi ngisi air godhog kewek sambal goreng jadi gak ya mbek diirisi guys engko tak campuri tempe jare mak ben sedep aja mbok banyu panas nek rodong gawane mengarep bendang diulek oke mak wis mulai mengulek bumbune guys ki gak usah di blender ya nek blender tapi enak diulek Blender tokor. Kok lomboke enak diulek kok. Tak antasno mak kuwi lomboke kita campuri tempe guys ben sedep oh Pren aku. Kok bembang. sambal goreng dari mae enak engko sedep Goreng iku diresa gambok bembang. nah Diisi. Wala kok. ngono Kok gongso. tangan ben luwes sedep guys aku tak sambi proya playu mbek ngisi banyu kok nek ambil nggo meresi santen ku ya mbak ya tak takon ngabeno mae ben pedes enak nek pedes Lontong nek gak pedes gak enak. Nah, opo nek gak wis pedes? tak wis kabeh tak les Wis masih ngono teh. Ora mateni. wek mes ya mbak Wis kepek anu cintok. anu kompore rine banter kok nggenku Iya. Mbok lari kono ae. tak godhog ning kono Ora lari kono. kelane mbuh ning kene napa ning kono lha kuwi angel guys kompor iki lere nyunyuk gak iso aku Bukan nyuri iso nyanyi aku. ya wis engko mbek dinyunyuk mae ae wajane wis tak kene Nunggu Koreaan Bu. Pas Bu. Bu ya pengen ngecekin ndok lho ndok iki diingin 5 kilo 5 kilo. heeh mae kae bumbune diulek lho Wis. sambal goreng engko dikeki laos Wis kelo sing lho. Tak sigarong mbah. oh merisi Sampai panjang. santen bareng ngecekin ndok merisi santen sedeng alah katese wis medhok kae tak deloki cah tak walike iki wajane ambek ngisi banyu guys dadi niki aku wis kondoke digoreng delok lho wis sampe umep deh masih cuci bersih ben bolak-balik ben dadake iku guys diremeti uyah dadake ben gak nemplek sekarang ngelong kini ki aku rine banter guys ki anu delok ngono medhok ngono kelan ning kono tak tutupi kontennya nanti ada konten selanjutnya pokoknya ya sepurane sing akeh iso ning konten Mbak Isma yo ngene iki ya guys pokoknya ya sepurane muga-muga kabeh diparingi sehat seger waras panjang umur berkah barokah untuk Mbak
Widi, terima kasih untuk amanahnya, masih selalu dipercaya Mbak Deni sama Mbak Isma dikasih amanah Jumat berkah. Moga-moga ya wis diparingi sehat, seger waras, lancar sakabehane, berkah barokah, apa yang diinginkan terwujud dan terkabul. Isone ndongakno Mbak Isma ya seperti itu, Mbak. Moga-moga ning kono ya pokoknya selalu sehat wis ngono ae, doa terbaik. Nanti ada di konten selanjutnya kita kelan masak sama itu guys, toto-toto, terus nanti kita bagikan. Wis ngono kabel kajate yo acarane. Mbak Isma pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.